ada cahaya mutati. Lah kok nyelak Bowo Sukesi
pati mintuna eko titri catur panca sat-sabto hasto hasto nawadasa kawis tinggal kilurah Petruk mongkok jroning penggalih marem jroning ati karana ingkang keparing-paring pambiyantu mring Ki Petruk ing suluk patetan garwa ingkang sepuh dening Kang Odo-odo menika garwanipun tiyang kathah mlampah ngeksi konto kalau rara sakya lintang ku hadap itu sonya pengadang
tani padha makarya ayo sembah nuwun manut jam kula menika sampun jam 1 langkung kawan dasa kalih menit sowan wonten dalemipun Bapak Suripta Sagutrah kados menika ingkang sampun dipun gelar dening Pak Suripta menika mboten kok hura-hura mboten kok foya-foya mboten kok menika kangge ajang pameran unjuk gigi lan pamer kesugihan menika babar pisan mboten bobotipun Bapak Suripta anggenipun nyukuri kanikmatanipun Gusti Allah ingkang sampun diparengaken dhumateng panjenengan sakeluarga menika sepisan. Dene ingkang angka kalih sejatosipun menawi Pak Suripta niku kagungan kersa mantu lajeng cekak resepsi siang wau terus dalu menika janjane pamane mung nyetel tip jane ya ora enek wong masalahke jane. Boleh saja. Ning gandeng Bapak Suripta menika kepengin dana rasa siji ngopeni karo seniman becik dalang penabuk waranggana peniti sopir sound system tenda terus tukang streaming tukang genjot lan sedaya kemawon sedaya pikantuk rejeki saking Gusti Allah lantaranipun anggenipun Pak Suripta menika kepareng wayangan hebat. Tur ingkang kepareng mirsani mboten namung ingkang mapan wonten dalemipun Pak Ripta klebet ingkang kepareng monitor lumantar streaming menika kala wau kathah sanget nggih nganti ing atase mung sak petruk kula kemawon penonton iso nganti 1300 wow iki iso mbrosot iki nyaput iki genah sinyal ini mula to lek nyetreamingi keramas dhisik mulai kuwi dikramasi malah lara lek kuwi ya. Wis mboten napa-napa sembah nuwun. Lan ugi caos panglipur dumateng tangga tepalih kalian para sanak kadang pawong mitra. Anggenipun uyung-uyung anyeng kuyung Bapak Suripta anggenipun kagungan kersa ben ora kosong men ora ketok sepi banjur diundangke dalang komplit. Nah menika nggih dana rasa menika. Sangat luar biasa. Tur adate menawi wonten laladan Jawa Timur menika adatipun teng Jawi wah bakul nganti kaya pasar malam menika saestu. Ning menika sampun luar biasa elok sanget. Yen penonton wonten laladan Karanganyar Mojogedang, Majarata, Cilengan ngeten iki mboten perlu kathah-kathah. Penting kursine kisen kabeh sing mirsani kliwat ka wong 30 ngoten teng mriki pun wah apa nek nganti jam 2 pun jos sanget. Sangat luar biasa mengingat mergo sing dipikir sing dipirsani ora mung wayang tok sesuk kudu apa neh sesuk dina Senin enten sing teng kantor enten sing kudu neng sawah enten sing kudu teng pasar ngayahi dumateng jejibanipun piyambak-piyambak parandene tasih wonten para setresna budaya ing wungon ngantos dalu menika kula ngaturaken panuwun mugi-mugi menika saged dados rana nuwun sewu prihatin panjenengan jare gamane wong Jawa sing ampuh iki siji sabar loro melek anggenipun kepareng kungon para sutresna budaya wonten ing dalemipun Pak Ripta mugi-mugi dados rana panjenengan pikantuk wujudipun kanugrahan saking Gusti ingkang nyipta jagat ingkang matikel-tikel niku amin ya rabbal alamin. Gandeng menika pamundhutipun Pak Ripta ingkang sonten wau dereng kula aturaken ngersakaken nenggih wujudipun tembang menika wonten layangipun nyuwun gending sesideman katur Mas Darto dan kawan-kawan ugi kanca-kanca alumni SMP 1 Mojogedang ugi para tamu tertanda Bapak Suripta sedaya keluarga nggih mangke kula aturaken ning cara
wong mlaku niku ya timik-timik riyen merambat riyen kula tak ngaturke sing klasik langkung rumiyin jineman langkung rumiyin. Nah kira-kira Mbak Lia isih kuat ora tak cobane. Kula tak nyuwun jineman klambi lurik Mbak Lia Sundari. Nah coba kaya apa men diaturke karo panjenenganipun Mbak Lia Sundari mengko terus bariki lagi ngaturke tresna sesideman. Nah yo coba kaya apa. Nah ayo melangkah ayo Mas Imam cedak apa Mas Anu Mas Teguh sing cedak Mas mangke mriku kajeng diserampang Pak Marno malah konceleng. Nah coba kaya apa jan penak tenan hawane dasare tingkas mboten udan. Cocok monggo Mbak Lia pun dipleroki lho Pak Teguh kali Mbak Lia nggih. Nyindeni awan bengi parantine ya lah urung munggah panggung mesti aduh kula telas kula mesa-mesa mangke dapuke Mas ning bareng wis cedhak karo mik dipirsani karo para lenggah ngono ya mesti dadi kekuatan nyolong petek ya Truk ayo kaya ngono kuwi hebat ayo pamundhute Pak Reto selak dianti-anti bawane aku nyuwun swara kakung oh men ganti rasa karo Mas Taslim Mas Ulomo ya ben kok giliran ya siji yen Mas Taslim suarane ya arum bening nah ya yen Mas Ulomo piyayine jan suarane iso ikhlas ngono ayo ayo ikhlas kaya ngono kuwi kok ayo mang wiwiti mang purwakani Mas Taslim ingkang senior rumiyin menika kaya ngapa tenang Mas Taslim iki walah tenang pengalamane yo hebat dalang sapa sing ora nate didereki karo Mas Taslim mix sound system endi sing ora nate dicekel Mas Taslim tenan kuwi ya dasar sing kakung wiraswara hebat garwane ya penyanyi ulung MC barang
jan isih girong isih ngemsi teko omah umbah-umbah aku sing kandha sing wedok dhewe pas latihan wanita mbok pundi Mas Taslim umbah-umbah ya Allah ora apa-apa ngono aja omong yo Mas Taslim jangkepe sinten to Mas Taslim jane Muhammad Taslim Mas waduh ayo Muhammad Taslim elok kaya ngono kuwi Esen Esen apa lulus ora lulus sing cerita kancamu semester 4 colut tok waduh istilahnya colut ora Amit ya. yo Mas Taslim wiwitane handere sang peke priya bagus kang olah budaya nonano soan menyang kutha suarane Mas Taslim gendere ya ijo iki terus speakere bubar jane apik neh JBL jane lah aku duwe ana sing luwih apik apa JBT wah ketularan Pak Ibut gitu kan ayo yai iki aneh-aneh ora ya pancen lek tak amati ngene Mbak Elisa zaman sugeng kaya Pak Seno Nugroho ngono kuwi sing mburi selalu mengkail dadi daerah ngen dolop ngen kiwa kene dolop kabeh mulang gere sik sore nang kabeh do mamae kencur ayo men iso apik suarane saiki malah saya kemajuan iki daerah ngen kenong lho lek Aji Mas pindah nang ndi aku bingung nang ndi Aji Mas iki ayo ngatasé mikir mangkul kok wong reneng ayo awi kok dek njaluke ayo sok dikalungi kaya dalang ngono lho malah luwih apik dadi lek kaya mangkono Raden Arjuna iya Mas Prasetyo Slomo ya Mas nah iki kudu kaya apa aja kalah karo suarane Mas Taslim ayo ndak kaya apik aja kuwatir sesuk iso ngeterke Uun neng terminal Tirtamaya mbok malah ning Wonogiri ora ya bandara terus kayung yon apik ya piye Mbak Elisa itu hiburan nang ngene ayo lucu-lucu cah-cah iki rawangen soalnya tangkapan bluwadeg ngono awan bengi raine iso kaya kulupan sirahe didi karo kancane ora aku mah ngantuk to monggo bengi jane ngantuk deh mabune iso ngantuk beda karo malam-malam liyane jane bengi kuwi jane ya Mas Pras ayo Mas Tio. selendang kuning kang saking jenenge vokalis modern ning ngono kuwi carane nyekel cagak mic wae kaya pemain rock ayo hebat kaya ngono karing kaya headset kae ning nyetele beda ora wayang ayo ya Pras wah iki apik lho ayo Pras Yo Pak. Bapak nih.
swara kurang premono ning wasis ngungkrum. Ya timbang Mas Taslim ku batin suarane sik gantem aku. Oper Mas Taslim. Ayo. Tuh, ayo. Angungkrum. Banter to. JBT ora entuk banter ya. Ayo, aja dibubuti man-man. Dibubuti ora. Ayo. Angungkrum marang bendara. Wong ya lanang ben ngopo iso digawe segitiga ya. Meneng ah. Nonang. Tiah su lestio pijer ngincangake alis engkoke gleleng saiki sampean. Ngono kuwi kudu ada variasi untuk menghindari kejemuan. Ayo. Engko sing bacotake langgame Mbak Laras. Ayo Mbak Laras urung tampil sore mau. Ayo. Suara Mas dari Wonogiri. Mutiara kependem dibuka nang kene. Ayo. Yo, terus. Ayo. terus tresno sesidem. Ya Mbak, berdiri alon-alon Mbak Laras. Dipenyet ngisor, gen JBT ini dipenyet. Ayo, ayo, ayo. Luwe becik patenan Mata kula
madun tampil Cak Madun. Urip ana kutha gedhe angkat kok joget tembak laras ini model masrah model cokono malu aku tuh ngapa malu aku rapopo wis dililani karo garwamu rapopo malah disyuting harus dilebokke channel Prabancana inilah istriku lha kaya ngono kuwi lho Lar aku ndelok sampean oleh karo Mas Aang le guyub rukun ngono aku lah maremku ora umum tenan nggih Mas Aang ya bener-bener apa iki yen karo sampeyan tresna gemati njaluk apa-apa tukokke angger tanggapan ning nggawa kresek tulisane Indomaret isine rokok ora kok ya kebutuhane Mbak Laras ayo lanjut urip ana ya kepenak ayo tenan saya tambahi karo Pak Ibut iki jan karaktere wayang krasa ayo
Pancen yo lek Pak Ibu ki wanjene terlatih nang ngendi wae nate kok dhek iki. Dadi model wayangane sapa wae iki iso ngrangkani. Ngono kuwi. Banter lirih kuwi ana nggone. Sesek ki ana nggone. Sesek iki lek wis piye? Wis ngantuk sesek kuwi lho. Kuwi mbiyen kuwi saiki ora. Saiki tetep nyawang ngarep. Ha iya, heeh. Apane lek neng WL iki adate lek ndemung lak karo Mas Lingga kae, Pak Ibu iki. Heeh, lek neng kene karo Yonine rae. Yoni piye? Mas Danang kok Yoni ora. Yo saiki ganti Mbak Elisa. Ayo coba kaya apa? Tukung, yo nggih ngurmati Mbak Elisa jumeneng dados pripun rasane kumpul kalian kanca-kanca Madangkara Mbak Elisa? Josno seneng remen banget jelas. Kok iso ngono? Lho yo apa ya suasanane seger soalnya kan semua saling mendukung satu sama lain jadi kekeluargaannya terasa nyenengke. Bogio ora krasa nek tekan isuk gitu lho. Bogio Ora krasa lek tekan isuk. Iya. Takon ana kanca-kanca tetep krasa kuwi. Tetep ya soalnya wis bladek pirang-pirang bengi antar kota antar provinsi akap. Ayo lu malah pada ke bis ora. Lah aku karo kanca-kanca ra sepiro lek sampeyan ya aku ndelok storine lho. Awan bengi lho. Lan jaga kesehatan piye lho Mbak. Terus gumonku kuliahmu piye kok tinggal tanggapan terus iki kuliahmu piye? Lah niku sing gawat lah kan kalau udah semester 4 kan pelajarannya wis rampung mau tinggal penelitian. Menuju semester 5 ke semester 8 ki isine penelitian tok. Lah iki arep menuju gerbang penelitian nih butuh sangu toh. Nah kuwi lho tujuane. Oh, jadi tanggapan ngalor ngidul golek sangu nggih penelitian. Lah ya toh. Upamane esuk sampean wis kelakon menjadi dokter ya toh. Dokter Elisa Orkarus Alasu. Amin ya Allah. Terus kowe arep ngopo lek wis dokter ngono? Lah kuwi aku ya bingung arep nyontekke sapa ngono sing kira-kira butuh disontek. Ayo apa arep nyinden gawe toga ngono awakmu ora? Ayo. Lah nggih mboten. Seorang aku kan juga besok bakal menjadi calon ibu dan menjadi calon istri. Dadi iki jangan membuat perempuan itu apa ya di benke aja ora nganti ra sekolah tapi nek wong wedok iso sekolah terus ki malah apik-apik tumrap putra-putrine karena besok ke depan bisa mendidik anak-anaknya lebih baik lagi ngono lho. Ning ya wonge latar belakange dhewe-dhewe. Sampeyan kan seijen pamane sekolah sak dhuwur-dhuwure monggo. Lah buka sijane ya karo kanca-kancane ayo ndang dokter ngono. Pancen sing ngalang-alangi aku, Mbak. Lah sebabe ngopo? Lah anakku papat sik cilik-cilik kabeh. Ayo. Lah tinggal sekolah kok piye sekolahe mesti kacau, anakku yo mesti kacau. Urung aku kuwi engko. Lah kok bapakne lek genten ngedusi anake ngono. Lah bakal ngedusi anak aku biasa ra masalah, ya ta. Lah nuwun sewu upamane kok kono sibuk penelitian aku kuwi ngelak ngombe 2 gelas es teh ngono mari. Upamane luwe mangan terus apa kuwi 2 piring mari. Lah ngelak ngombe es teh sing ngelaki liyane mongko dhewe pas lunga. Lah nggih repot-repote ngaten. Tapi nek misale wis memang udah apa ya punya anak banyak tanggungannya banyak kan prioritasnya yo emang ning anake dulu. Iya, kowe tek ngerti lek tanggung aku akeh. Lah ngerti ya kan yo sambat ikan bestiku Bu Kesti. Kita kan sambat-sambatan wong loro. Ngerti nek tanggungannya iki ngono kuwi. Bola-bali wayangan isih duwe tanggungan yo melu tombok barang ngono ki apa yang bola-bali. Makane kan aku paham. Wong loro kerep sambat bareng ngono. Hah?
Iya curhat-curhatan. Oh, lek sambat bareng aku tak melu sambat ning ngono. Sambat apa? Ya piye? Au. Kok ngono? Nggih ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tasih wewungan, tasih wewungan deng kok melek. Nggih. Nggih, kalian matur sembah nuwun Pak Suripto. Suripto ingkang sampun nimbali dumateng kula kalian Pak Yoyo sakonco niki wae dereng ndongakaken mugi-mugi Bapak ingkang Pak Suripto ingkang sampun gelar wayang menika pinaringan berkah ingkang kathah boten lokak malah kebak benjang saged nanggap lawak malih nek pun anake pun peputra. Amin. Nanggap wawa malih. Anake pun peputra. Iya, mau lho ana sing ngersake anu to saka Puyer 19 mau. Kembang rawe. Kembang rawe. Nggih, niku ajeng Sampean- dipinangkani sakniki napa mangke? Saiki wae. Oke, beres. Sampean pengen ijen apa pengen berdua? Yo berdua aku senenge. Oh iya Mbak Gisel, ayo Mbak Gisel, ayo apa? Mbak Gisel masih semangat toh? Oh, kuwi mongko mlekat awan lho Mbak nang kene iki. Lah, Lho, mau ya ngene ampun, Klenengan sregep. nganti jam 3 bar kuwi dhek langsung ngene Mas Rajamala nang kono isah-isah. Masak ngono kuwi. Ayo, bar disai piringe terus go mulih. Ayo. Jan rewang barang. Ayo Mbak Gisel, ya ampun, cantik Apa kabar Elisa? Aduh suaranya makin serak-serak banget. Iya, enak ya. Iya, sesi. Serak-serak melempem. Ayo. Mbak Gisel. Iya. Iya. Hai, Jen. Kamu parfumnya apa sih? Aku penasaran. Pasti mahal banget kamu deh. masa gak tahu parfum aku? Ini baunya tuh pasti campur-campur. Minyak kampak, minyak air iya. putih, minyak GPU, minyak tawon. Ini kan aku ada PPO. Tadi tak siram PPO sama kapak. Jangan ambune sangseng Mbak. Ternyata luar Minyak kayu biasa putih. parfumnya Mbak Gisel ini. Siap, malah anak sing bandingnya ya. Aja dibanding-banding no. Kaya ngene gak dibanding-banding. Loh, dadi ya? Oke ya? Dikirim Madangkara padake. Ayo. Lanjut ya sithik ya ya. Wong kang ngene jadi banding-banding. Sayang yang Lah apa nyelok aku? Member Mbak Elisa kuwi yen kancaku SMKI. Udah Kono jurusane kono tari aku neng Karawitan. Wah, kuwi danan karo aku mbiyen SMKI. Kamu wis tau ora ya. fall in love karo Pak Cahyo Kunta. Gak kayak isu, saka Pak Heru kalau isu iki. Lah ngapa kok kowe ndek mene ning kelas ning nggen bar ngarepan kok nggambari warung. Baru karo ngalih, ini untukmu ngono. Kirim surat. Enggak nek lembah ning blapak putih kae lho. Terus gambar waru ning kelasku ngono. Baru terus dhek ngalih karomu. Ini untukmu. Iyalah. Sesuk aku nek gambar waru nang kono itu untukmu. Oh, nang kelir. Bayar iki kelir larang padake iso dihapus. Kowe mah rono kok nembang apa tak banding-bandingke iki lho. Iki lho iso sak sakarepku dhewe aku sak gelemku lho Pak ya. Menang kudu lak ngenteni Pak Dalang ngomong, mengko dados loro kok kanca ngene kok dibanding. Nyet niku rasa diatur lho Pak ya, angel. Ayo. Atur-aturane angel. Saking semangate Mak Gisel. Nek lak penak nggih Pak nggih. Ah, jos to. Lah ndek siang sing ladeni kula niku lho. Pak sing gondrong niku lho. Pak Gondrong. Oh iya. Kaya kersa ta Pak panjenengan rasen. Ayo, ki lho kamu ndut mau apa Mbak? Kembang rawe. Iki ajeng nggih bawa napa mboten napa langsung? Ora. Manut lan bawane dibawani. Bawane biasane sinong grandel soal. Langsung geblak.
Ya lek reneng ya rasa dipaksa ora. Ya, sama Sinom Grandal itu loh, Pak. Hah? Sinom Grandal. Oh ya ora apa-apa. Ya, coba. Oh, lah iki apike ana sing digandrung. Ayo, Rehan. Ya, Dek Mas Rehan yuk, Mas Rehan yuk. Mengko ora tak kei lotesku lho. Ya, mau semangat lotesku rong piring lho. Mas Rehan capek banget. Wah, jenenge Rehan. Iya, Rehan. Rehana ayo kawin Dik lho, ayo. Bani wangen lho. Ya Rehan, ya. Ayo Mas Rehan yuk. Ora apa-apa kono lho. Bangkit bentar yuk. Ora angger pengrawit lho di amanah karo Mbak Elisa lho. Pelanganane Elisa iki lho. Cuwili ini. Ki waite buyengan damar. Damar opo lilin? Kamar kangenan. Manis tenan iki. Jiwa Mas Rehan. Piye aku netok tenan gurine. Mas Rehan, deloken lintang-lintang kae lho. Ketepan yo. Piye rasamu nek wis tak gandeng ngene iki apa kok dadi tresno karo aku to Mas Rehan? Wedi aku, Pak. Sawangan mripatku. Aja mendeli, Mas. Ayo kan nyawang malah menteleng ora. Omong to Mas Damar. Omong pripun Pak niki Pak? Nimas Bendoro wong ayu. Ki wae to puyengan Nimas ceritane. Nimas Damar Bendoro Ulan. wong ayu. Liringmu pandang kamarutan. Liringmu. Rupan. Malah kaya utan iki. Sing cetha, sing mesra. Agawe ru jiteng gale Mas Damar nek kon milih-milih wah itu apa puyengan nek Mbak Yuku rapate apik awake bodine turno yo wis rada tuwek ngelintek Tapi aku penak. Tapi aku ki penak karo aku wae. Enak sing ngene kira satuku bantal, iki percaya. Wong ayu ngono ki lamis lambene. Kok sithik-sithik njaluk nika-nika pajul wae kok dadi yoga sida ludes nek karo aku. Kira aku wae tak openi. ora rasa tuku rasa nggo sik kaya ngono kuwi tak tukokne nek mung bantal wis tak tukokne turah-turah dhuwitku. Mbak, kene Mbak Larat Mbak. Lah apa kowe golek uun iki? Loro ora ngatasi malah tambah telu ora. Paling metu suara hantu kok. Kuwi malah metu tekeke to, metu tekeke to. Aku terpesona tenan no. Sulrena susu. Jal milih sapa? Sik, apik genah apik no Pak Yoyo. Ngene kan tadi uji coba latihan. Latihan iki mau. Aku ya. Jajal neh. Ya, apik. Kang si hana padahal ya ora. Aku ya iso ngono kuwi. Iso aku. Aku iso. Upama mundur. Desane ndi? Halah anggere kaya ngono Sul. Halah anggere kaya ngono aku ya iso Sul. Sul kowe iki sing urip ora kok meneng ae. Mbok komentar piye ngono. Kita ora bergairah apa. Ini kemek, nah ini bawa awakmu gede terus ya. Nang. Medesah lo ya. Ngimbangi. Neng dia keping nyewa panengan. Nah, kok pilih. Milih ya. Ayo to. Tartantu tak tuh
layangan. Loro. Malah kaya denden sawah orang. Ruti. Ya ampun Kang Mas nyolong ketek tenan. Petek. Suaramu apik banget. Lagi kayaknya gila-gila wedi ngono. Gila-gila mau. Heeh. Ibarat wong numpak prau. Aku gelem numpak perahu wong loro Mas. Engko ben kaya Mbak Lia karo Pak Ibut kae lho. Ayo Mbak Lia karo Pak Ibut kan numpak tosa. Heeh ngantek bebas. Awak dhewe numpak perahu kowe madhep rono, aku madhep rono, dadi ra tekan-tekan. Kula mau karo Mbak Lisa numpak perahu, Mbak Tuti numpak ambulan. Tanggane di ambulan anyar kok ya. Tuti. Lu mampa hentan apa Ayo Jawa ya ini ondene nang omah ya niki ya. Untuk kelingan dingi pas masuk angin ora. Cengkok jam 3. Kowe nganggo cengkok Thailand iki menggeh-menggeh lho. Endang. Ayo dibacutne ya. Kayak aku mau iso ra? Ing madyaning jala nidi Bareng ya. Wong telu, Sulama barang. Ayo Rehan ikut. Ji ro lu. Lah sing arep melu ngeblong kabeh ora. Ngeblong siji kok ya. Ayo Tutik karo aja nganti Tik, ayo sampean aja nganti keri kok. Neno. Teman. Yo. Ngono sik kemenyek eram ora. Yo bertiga tenanan iki, yo. Tenan lho. Ji ro lu. Temah kunci. Iki cengkok tok, tangkap lho iki. Temah kunci anggen jone paku Yo sak lagune Mas Sulomo engko sing dadi yo tetep no. Ngono ya. Ora apa-apa diapit karo iki jan pancuran kapit sendang. Ayo betul kaya apa. Iya Cak diaturake. Monggo amundhut. Apa mau Mbak Elisa? Kembang rawe. Wah kok lalen to malian. Weh ngono ya. Kembang rawe monggo jelas. Yuk, ya yuk. bersama buat aku nih rehannya.
lendinane Saya suwe saya suwe saben jejernya ketangane banjur ngomong mas aku tresno kowe Nggih. Matur nuwun Mas Sulomo. Siji kas, Mbak. Nggih. Pun telas to Pak Mundut? Sampun sudah niki. Saiki gelo tambah karo Mbak Uun ya bertiga. Gelo siap. Tuti kemana? Ayo turun lagi ya bertiga. Tuti mau ke situ. Ayo lagune gelo ya. Kaya apa bertiga trio wek-wek ya. Antarane Mbak Elisa, Mbak Uun kalian Mbak Tuti. Monggo Cok, ayo gelo dados.
laras mesam-mesem kita pengen deh. Pengen padahal niku pengen. Aku sih ajar loh Kang, ajar nang omah loh Kang. Nyeter streaming karo dhewe gulan dhewe. Anjir roh nyapa to mak. Yo. Kaya ngene lalaku biyen kopo kok gagal dan pancen titi Terima kasih. Mbak Un, Mbak Tuti, Mbak Elisa. Nggih, Ayo, saged. Ini bar gara-gara kondur apa ngenteni? derek kula ngenteni nggih saged. Nggih lek awake mboten pati sehat arepe derek ya monggo. Nggih niki tasih Nggih. pucet, tasih mboten kepenak, mengke kula rumiyin nggih. Ah, mboten napa-napa, mboten masalah, mboten Oke, masalah. Sing penting matur antum sembah. selamat kabeh pinaringan sehat. Nggih, ngaturaken sembah nuwun, Nggih. Bapak sampun dipun timbali menawi kathah getol-getol atur. Tindak tanduk ingkang kurang prayogi nyuwun pangapunten sanget. Nggih, sami-sami nggih. Ngono nek kok pamit ini salim sih karo AA. Ya, nggih. Ya.